Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC guys. Selamat pagi, selamat menjalankan aktivitasnya masing-masing. Pagi hari ini DC mau memasak sayur menir guys. Ki mumpung ning omah, ora ning Tegalan nggih. Ki pengine masak sayur menir. Sakjane iki mau ki yo nganu guys. Maksudnya ki piye yo, rencana tak terduga. Desih kan yo bener jam 4 ki wis tangi, tapi kan yo pikirane desih ki santai wong ora nendi-nendi ngono. Nah, jebule desih wis bar ngecupno sego, wis bar korah-korah, bar nyapu, terus wis padang setengah 6 ki anggek buka lawang ngarep ya tak buka guys, wong yo ora nendi-nendi ngene mikirku yo aktivitas iki ning gurih dhisik sing ngarep tak ngak nongkong. Ya bosok pintu ki tak buka. Lah anak lanang kuwi Mas Bagus ki ning duduk ning ngarepan ngono ning kae guys ning ngarep ning depan rumah. Anu wis blonjo Mas. Walah deh sampean sing keri aku loket isu mang wis tumbas jajan wis apa kanggo tenaga. Lho lek cek mulai apa neh Mas aku ngono. Lho lah piye de lho kowak urung bar. Lah engko telacar telek pitik yo ijek ngono, guys. Lah mikirku lah sampean melok apa piye de. Lah omong kok yo dadak esuk nek gak sore-sorene mau kena apa aku. Terus ora apa-apa de lek iki lho anggek jam piro. Jajane iki lho ijek ning dhuwur meja kok diparani lek man mbuh lek pri ngono. Lah piye ya Mas melok apa lah aku rung siap iki mateng segone tok aku ngono. De panganan iki lho De saiki iki akeh De ning templek iki sego karek bungkus ya wis enek sing penting sampean ku ngetan karo tuku ning nggo ito kuwi ya wis panganan apa enek ngono lah. Aku terus pikiranku ki apa iya ya melok ya aku ngono guys. Lah terus tenan. Nganu ya Mas ngono enek wong rene njupuk jajan aku kon ngenteni ya ngono. Iya De nang salin karek saline kok ngono. Lah dese iki grenjet cara mono ki atiku ki oh iya cah melok cah timbangane gak ewah apa-apa ngono ya guys. Basa wis mlebu omah dese terus ganti baju terus wis pokoke wis nganggo apa sunscreen apa wis tak nggo kabeh guys. Lah kuwi jebule aku ditututi karo Mas Bagus kuwi. De apa neh aku ki yo ngene yo guys wong biasane yo apa neh nganu ae De sampean ki engko ning omah ae De gawe peyek karo goreng kerupuk ngono. Walah yo lek kok tiwas macak ngeteglek koyo tiwas dandan ning Tegalan tiwas nganggo sunscreen raiku tak mblok-mblok nganggo sunscreen aku ki ngono. Ya ora apa-apa De. Terus akhirnya anu guys, dhisik terus dikon tumbas tepung beras wis sekilo. Terus karo minyak goreng kuwi engko dienggo gawe peyek. Dhisik dikon bagian sing ning omah ae sing kon gawe peyek. Soale sesuk ki arep suran guys, arep bancaan, suronan. Ya wis gak apa-apa lah ya wong ning Tegalan ning omah ya padha wae ngono ya guys. Yang penting ki awake dhewe tiap hari ini golek kegiatan guys. Jadi piye yo ben gak kakean tengok-tengok ning omah. Mbok enek kerjaan yo dese iki gercep langsung melok ngono yo guys. Jadi golek info ae ngono lho ning omah yo mek apa yo guys yo bingung. Arep rono-rono yo metu ndi lah nek karuan teng mergae nang kerja kan entuk-entung. Lah iki dese wis golek bumbu sayur menir lho guys. Sing tak ulek iki mau brambang, bawang, terus karo sik tak sepilkan guys. Nah iki sing wis lembut iki guys, iki enek brambang, bawang, terus kunci, uyah, terus micin. Wis bumbune wis ngono kuwi tok. Sayur menir iki tanpa lombok, tanpa apa. Pokoknya tak haluskan terus iki mau berasnya wis tak lerem. Terus tak ulek ngene iki. Walah iki engko sedep. Suwedep pol pokoknya. Ini diulek sampai lembut guys. Pokoknya kelan menir kuwi nek nganggo beras kum-kuman diulek niki suwedep.
Apa meneh kok enek kemangine, enek kuncine, terus bayeme kuwi nek bayem sendekan, bayem sapi. Wis ngono-ngono ki walah jan pokoke suwedepe pol. Wis kita lanjute tak uleke sing lembut yo guys, kae soale apa kuwi gambas karo kobote iki wis tak godhog kok karek mbumboni iki engko. Lah iki guys, ketok iki wis medhok iki gambase karo kobote iki wis tak godhog ngene iki. Terus iki karek ngeplungno bayem. Bayeme diplungno guys. Mang tumbas bayem iki terus sak gendel. Pokoke mam sak kebiakan ngono. Wis kangen karo sayur sing ngene-ngene iki guys dhisik iki. Marai piye yo? Ya tergantung seleranya masing-masing ya guys nek perkara mam iki. Wong dhisik iki nek gak mam ijo-ijonan, mbuh bayem, mbuh dong telo, mbuh daun singkong nek gak mam ngono iki rasane kaya lemes guys ning awak iki kaya kurang apa sing kurang ya sing gung tak pangan sing cara mangan iki gung nemokno sing seger. Nek ning Tegalan kan masake ya sing cepet-cepet ya guys. Nek kon nggo sayur apa ngene iki kok ketok iki ruwet kesuwen. Jadi niki ngepasi ning omah ya. Iki mang kon gorengno kerupuk ngene peyek tak semayani kok sik ya Mas aku tak masak sik ya. Nggih, Dik. Kurang kuah guys. Lah iki bumbune iki wis tak ini iki guys, beras mau tak kei banyu sithik terus diuplek-uplek ngene dicemplungno ngene. Pokoknya sayur menir ki paling gampang, paling noayoh, paling lekoh iki sayur menir kuwi. Bumbune simpel, praktis. Cuma diuplek-uplek ngene wis dadi guys. Ambune pokoke kunci karo kemangi iki walah jan ambune iki pokoke mantes ngono kae lho guys, seger. Tambahi banyune diuplek-uplek maneman bumbune ijek itu cek kandel ning cuwek ngono iki ya eman-eman resiki ae. Wis jadi bumbune ya terus kuwi mangke simpel praktis engko terus karek nek kurang asin ya karek nambahi uyah terus apa kuwi gula wis ngono-ngono kuwi ae. Tapi ki engko terus sambel tomat kuwi sak hidrok ngono wae nek mangan muluk guys wis mbayangno wis seger. Tapi sayange iki mau tempene yo entek. Dek dhisik yo ora tumbas kerupuk, ora tumbas apa-apa wis saeneke iki guys. Ting mateng mangan iki serasa basa-basi pengen menu ngene wis pokoke saeneke. Karo uman bayem iki yo bayem. Kok ning kulkas isih enek kobot karo gambas ya wis gathuk karek numbasno bayem. Soale Mbah Dok kan pirang-pirang dino yo gak ning mbahon dadine ape ramban iki gak iso guys. Biasane nek ning mbahon nek enek bayem nek ora disemproti lho ya. Nek saiki biasane anggere nek bayem apa kuwi sing duwe Tegalan iki gage nek nyemproti. Jadi arep ramban kuwi yo kadang gak wani guys nek disemprot ngono ki yo gak wani. Nek kan enek nek wis disemprot kan dikeki mul, dikeki tanda ngono kae lho guys kaya mbah apa di kayu dincepno terus mbah damen mbah apa digendel ngono kuwi wis tanda-tanda nek bayem kuwi disemprot, suket barang disemprot dikeki mul ngono kuwi. Dadi wong ngarit-ngarit kuwi ben do ngerti nek oh bar disemprot berarti nek wis dikeki apa kuwi tengeran, maksudnya wis dikeki ketaran ngono kuwi berarti bar disemprot. Wis guys, mateng. Lekoh karek guyu bis seletop ngono.
Wes. Alhamdulillah guys, sambelnya wis mateng, jangane iki wis mateng. Wis pokoke iki gak lawo-lawoan iki guys. Wis saeneke iki. Dhisik iki cepet-cepet arep ndang gawe peyek soalnya iki guys. Engko selak anak-anak iki lho kok dhisik suwe men kok gak mateng-mateng kok ngono diarep-arep. Mangane yo simpel ngene iki. Engko gelem lawan yo kerupuk ngene yo guys. Ora nek tempene, ora nek bothoke, ora nek apa bakwane. Wis simpel. Sego sayur sambel wis mantap. Top markotop wis lekoh nek mangan guys, sletop-sletop. Piye? Pak De ngono. HP terus ngono, mbok seneni Pak De. Kowe nyeluk sapa? Mamak mbok jak rono, lanteng ah mamak ah. Mamak lanteng tangane gak iso. Mamak lanteng. Ambah. Ambah, ayo. Lho, kowe iki ape diseneni ya? Mbok seneni Pak De, nang seneni. Gak wani ya? Ape diseneni, abene kan nyetel HP. HP Yos. Yo, Pak De seneni yo HP Yos. HP Yos. Iki lho. Kae lho HP niki kok diseneni lho. Ya lho. Nah, tak stana kene lho. Ora disilai kengko. Wis ta ayo, kok ambek mama Iki lho. Duduk kono. Tapi mbok jak ndi? Iki lho. Lho ora mbok setelno tenan yo moh Mas. Sayang sik. Cium sik Pak De. Pak De mau apa mbok seneni? Apa mbok seneni Pak De? HP Yos ngono. Ayo Mak, som digondeng-gondeng. Mau golek ya, kowe golek Pak De ya. Ya tumbas es krim, De. Iya. Lah gak tumbas. Tumbas sampai kakak apa sampai adik? Kae lho sak tekeke Sampai kakak. Tumbas sampai kakak. Sampai adik apa sampai kakak? Nah, Aduh. Halo guys, ngene iki ora ketok. Ya lho. Kalau diparingi dhuwit Pak De nang tumbas. Ndang, kalau tegake nyuwun apa ora? Tumbas. Ambek Mas Adam ae ya. Ambek sapa? Tumbas ambek sapa? Adik. Doyan. Lah mbak Kak Adam ae ya. Ayo. Ambek sapa sayang sih ah. Ambek adik apa mbak Kak Adam? Tumbas 1 apa 2? Tumbas 1 apa 2? Tumbas pinten ese? 1 2. Tumbas pinten? 2. Nek tumbas nanti lho. Mlaku apa bawa mantar? Bawa mantar. Es. Iya mbak kakak Mbek kakak ya. Yo, nek halo guys piye? Yuk guys tumbas. Ayo tumbas. Es guys. Ngono piye? Sampai tumbas. Piye? Dek. Wis gatel. Awit kokono kira kemana nyetel kuwi mak sapi-sapi kuwi yo. Moh ngono Dek. Ade ayo, Ade, HP Yos. Iki enak apane iki enak aneh. Engko mesti goleki mama. Mama apa nggih peyek lho nggih. Gak usah goleki mama nggih. Nggih, aku pengen nggone Mas Ajis. Gak usah ikut lho. Ayo Dek ning nggone Mas Ajis, Dek. Mama apa nggih peyek, Dek? Lah ikut mama apa ikut Pak De? Ikut sapa? Ini ngene Mas Ajis. Nah, ayo. Derek Mas Ajis, delok kucing. Delok iwak. Delok iwak nggih. Delok iwak. Apa derek doke? Ya. Ya elokno buke. Halo guys, negake halo guys ya.
Mang nek HP ngletak ngono kuwi cerewet ae. Halo guys. Halo guys. Halo guys. Siapa mau? Esa mau beli es krim. Guys, iki wis bar mandi, persiapan arep nggekno peyek anak-anak, guys. Tapi iki mang wonge ndak nimbaon apa ning omah ya, Mas? Poso iki do. Berkate ndek sore mulo kok. Cek ning kene, guys, berkate. Iki gak enek sing mam, guys, ndek sore iki. Utoh pekorone yo do campur bawur kae, lah sing paksu yo wis bar mam. Dadi niki yo enek iwak, enek opo iki. Mane-mane guys, gak enek sing mam. Lah ndek sore ape diweno sapa? Pikirku yo ngono kok diweno sapa ya, guys. Rono-rono ki kadang yo entuk berkat loro telu. Saiki kan matuk suron ki wong kene kondangan kono-kono yo do kondangan ngono, guys. Dadine barengan iki yo akeh lho kok pagere mengono, Mas. Anak-anak ning omah ya berarti. Iki dikancani anak wedok, guys, karo Pak Su ning arep TV. Iki dhisih apa wis mulai gawe adonan peyek. Tak kei es batu ngene iki, guys. Lho. Mbuh marai apa ya gak roh ya, guys. Kei es batu iki gak roh. Tapi ngertine dhisih iki yo ning HP. Kok enek wong gek peyek dikei apa iku es batu kok hasilnya jerene marai crispy. Terus tak campuri iki mau tepung kanji. Tak kon mekno ngene Dinda, soalnya Dinda iki nek enek tepung-tepungan ngono ki walah nek kon gawe cilok gawe apa ngono ki nyakese mbuh. Emang kene mbuh enek ora aku juga goleki yo, guys. Biasane iki Mas Arif yo cawes tepung kanji tapi ketoke gak enek deh. Tak kon mekno Dinda ngono. Iki karo ngenteni iki lho, guys, ajure es batu. Kacang cinone iki mang wis dideplokno Mas Arif ngono sakmene kae iki. Karek goreng, guys. Tak goleki wajan sing khusus dienggo ngek peyek kene ndak kok nendi ya. Paling ning kamar kono. Guys, wis mulai goreng peyek iki, guys. Wis entuk rong mutasan. Sama kare teko. Mas dia sik imang. Wong iki enek apa? Enek erok-erok iki lho. Sakit tok iki. Ketok. Sik tak timbang kene. Kok mewu-mewu silit. Iku anak-anak Goleki wajan kok mripatku sampai ya Allah ketutupan Lah ketutupan basi. Mas. Biasane kan mungkur ning kono. Karena kalau memang wis grimis ya, makanya wis Iya. mulai. Dinda tak kon tumbas plastik iki gremisan iki. Iki ora metu neh. Udan iki, Bu, ngono kan yo ben. Lah aku pengen anakno petekane jare. Kalau memang yang ning tanda do ning sawah cilik-cilik. Do ning sawah sing apa jenenge? Some. Sawah sing wis diriti ngono kuwi lho, Jin. Berarti panen parine niku lho. Kok dan deres kudu dan deres. Campo seren iki yo mbah pipin iki yo njeluke udan. Lah iya. Alhamdulillah, guys, iki dhisik agak mantuk, guys. Bar nyayurno anak lanang, tak sayurno menir, tak sambelno. Engko karek goreng tempe iki arep digoreng, engko nek wis sampe duka, dadine anget-anget. Nang tempe wis tak iris, tepunge wis tak jladrekno ngene-ngene. Jenenge engko karek
goreng. Dhisik iki dikondang mantuk, wis nang mantuk dhewe engko tak gorenge dhewe tempene anget-anget. Sore-sore ngono ae sampai anak gak adus-adus. Ya wis, guys. Adik Dinda ya wis melok mantuk. Mang yo ngewangi bantu-bantu ngoceki brambang, ngoceki bawang. Sesuk ki yo terjun apa kuwi? Masakan neh. Maksudnya sing dienggo ambeng kuwi ya dipeseno, tapi sing iwake karo sing di mam dhewe iki rencanane arep nggawe soto bening. Kurangen guys, nggawe soto bening. Ya wis dhisik iki sesuk esuk iki ya rencana engko tandur dhisik, nek bar tandur nggih mulai masak ngono guys. Dek, iki dek enek berkat iki sapa sing ngeteri? Cindy. Bu Cindy, terone Cindy. Oh, terone Mas Ipung. Kok moro-moro ki enek berkat ning dhuwur kene, guys. Iki terone Mas Ipung, jebule iki terone anake Bu Cindy. Terone anak-anak, guys. Nek terone anak-anak iki ora di kondangno ning omah, tapi di terterno ning di piye, guys? Anterno ning gone anak-anak kecil ngono iki lho, kok Dinda, Anam, Viana ngono. Ngene iki apa ya, Dek? Ndak bandeng ya, Dek, ini iki? Oh, bandeng. Matur suwun nggih Bu Cindy. Muga-muga kan sing diteroni jenenge iki Mas Ipung. Muga-muga Mas Ipung slamet, seger waras, wengi karo Rina, diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya Dek Ipung. Muga-muga entuke kerja ya kerasan, golek rezeki sing gedhe. Persambelan guys iki. Enek lalapane, enek sambele, sambele ning plastik. Terus lawuhe. Apa kuwi? Bandeng karo iki gorengan tempe. Sing sebelah kene. Pokoke matur suwun bolak-balik nggih. Ya sing maringi rezekine lancar, sing diparingi ya semono uga ya guys, donga dinunga. Muga-muga ya lancar sekabehane family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Pokoknya rezekine ya lancar kabeh tanpa terkecuali. Nih guys. Cah cilik-cilik anggek do mantuk kok langgar ya benih ya Allah, pating cerwewe, pating brengok. Anak-anak iki guys. Anggek do mantuk kok musala. Ning jobo ya benih iki paksu karo mbahku. Padahal wis bengi lho guys iki. Wis jam 9 lewat lah kok ijek gembrambang ning jobo iki sing dibahas, sing diceritakno mbahku iki apa ngono lho kok sampai ora mlebu-mlebu omah. Ndek bengi sampai jam 1 mbahku iki baru pulang ning omahe dhewe guys. Ngantek jam 1 iki ning omahe dhisik ini. Wis lungguh ndegli ning kono tak jawane iki ya melekan. Sampai jam 1 lagi ngantek jam 9 lebih kok ya Gung pulang. Betok mulai. Ngantuk guys disi. Anak-anak iki nonton bal, angger nonton bal ini rame nih. Iya deh. Dia seneng nonton bal. Kok gak krungu teko kene krawitane ya? Lho sore mang buanteri sone di tesmu. Ndelok yo wong e Mas. Lha nek kowe ora hobi kok.
Suro-suro ke. Pokoknya desa Dong Sambi ki wis diluk ngene anak keramaian suro-suro ngene nggebyakno kerawitan. Jane iki ndek iki sore tapi sindene iki sik kanggo diganti malam 2 suro. Sakjane malam 1 suro. Lah ya. Ya udah melek-melekan. Lah Kak, setengah 1 apa jam 1 kok sampean mulih kok kene iki. Jam 1. Aku terus ngupload kayak mbok gugah ya. Sampean mengguri aku terus ngupload. Ning HP ngono. Kene iki meskipun wis bengi lah ngono cek rame, guys. Nek desa ning kutha wis beda ya. Nek ning desa kuwi cara mono wong do ning emper iki nek wong lewat kenal ngono kuwi ya langsung mampir jagungan ngono nek ning urip ning desa. Lah nek ning kutha Mas yo apa iki tetangga dekat gandeng gedek kuwi nek gak kenal ya gak kenal. Nek ning desa ki hidup rukun guys, nek apa sithik unes gotong royong. Ya Allah, wis angop ae guys dhisik. Wis jam 10. Sesuk yo aktivitas guys, jam 10. Wis ngono ae nggih videone nggih. Sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu ya guys, panjang umur, lancar rezekine.